kabudayan Jawa wonten ing pura mriki pun weh panjenengan nyenengaken sanget. Nah, iki Bu Tarti, monggo atur napa Bu Tarti? Iki nek jane Bu Tarti iki anu iki sing ngemu makna spirit ngoten, spirit. Apa spirit iki mumpung pelok. Spirit. Setya tuhu, Bu. Aku kang setya satuhu supaya menungsa ing alam donya iki setya tuhu marang dawuhe Gusti kang akrya jagat. Iki mau sinom nek ngenakke tiasing sesama iki gawe senenging menungsa padha menungsa. Mangku Dewa mugi sehat selalu Pak Mangku. Iki mau sing nderekne atur piuning enjing wau kalih Pak Rama Hadi Sudarmono. Monggo Bu Tarti setya tuhu nggih. Dipun bawani rumiyin. Nggih, dipun bawani. Pokoke mumpung sing bawa ki sing enek ya mung Pak Warni ya Pak Warni terus ae nggih. Wis eneke situk kuwi. Wis dientek-entekne wis ngoten. Bawane setya tuhu kae piye, Nduk? Pamintaku. Nah, wong kesuwen lali marai aku nek campur sari ngene iki kesuwen lali. Mula iki wong-wong nek campur sari untung pengendange isih eling. Ngendangi sinom kaya ngendangi tayub. Delang. Untung ora di delang tak dadang ngono ya tambah rawet iki. Kreatif wong ceh nom. Yo, monggo Pak. Pengumuman mohon dengan sangat mobil yang ada di parkiran segera dipindahkan. Matur nuwun. Iki mobilku Pak mani parkiran iki. Pindahkan ke Pasramanan. Pamintaku nimasidase atot runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine datan kenggang sarambut lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih pindho mimilan mintuna ayo nimas bareng ana tepi wajib situasi beraya monggo Bu Tarti. Aku kang tansah satu wedi dengan
Bagi lestari iki angel iki ramane iki ora ritmis iki metris iki ritmis iki bebas irama bebas mugi antuk berkahing widi ati ngomong dan selingkah matur suwun Bu Tarti. Ya, saiki bar iki nganu lagu kur sing terakhir engko karo nutupne lakon. Kure sing rada hot. Nah, sing rada rame kur bareng. Dadi lir-lir pelok limon nyanggone Santi Mulya ya langsung. Iki nggambarke supaya iki pancen acara ruwat bumi iki ngono kuwi kok Nduk. Ngono ta ya. Lah sakjane ning apa to sadurunge lagu ben nyepakne. Eneng apa kok dadak kudu ruwat bumi iki eneng apa to yo. Ngene lho Nduk. Ngelingono sangkan paraning dumadi. Ruwat bumi kuwi tandha supaya eling yen menungsa iki mung sak cuwil saka jagat raya Nduk. Ngono ta. Dadi dudu penguasa sing sejati, menungsa lair, urip lan mati iku numpang ana ing bumi. Mula ruwat bumi ku ritual lan laku batin kanggo ngelingi asal-usul sangkan paraning dumadi saka bumi bali menyang bumi Nduk. Oh ngono yo. Dadi kinarya tandha syukur hormat marang ibu bumi kuwi. Bumiku kaya ibu sing ngopeni urip, nyediake pangan, paring banyu lan hawa, duweni sabar ngadepi rakuse para menungsa. Dadi rumat bumi kuwi minangka ucapan rasa syukur lan bentuk hormat marang bumi sing wis sabar ngopeni. Dadi wong kuna mbiyen mbah-mbah mbiyen tau ngendikan Nduk yen ruwat bumiku ndonga nganggo rasa supaya bumi ora mung didek-idek diinjak-injak nanging disayangi Nduk. Oh ngono ya. Dadi ruwat bumi padha ngresiki reget lahir lan batin. Dadi ruwatan ora mung ngresiki pekarangan, desa ngono ora. Dadi ruwatan kuwi ngruwat rasa lan pikiran saka sifat serakah. Adigang adigung dumeh terus lali marang kamanungsan Nduk. Oh ngono ya. Dadi mula ruwat bumi iki upaya ngresiki lair lan batin bebarengan nyambung akar budaya lan eling nyang leluhur. Ruwat bumi iku budaya luhur warisane para leluhur biyen Nduk. Tanpa ruwatan anak putu bakal adoh saka rasa ilang kawicaksanan. Nguri-uri ruwat bumiku nguri-uri jati dirining bangsa supaya ora mung dadi bangsa kageman teknologi nanging bangsa kang duweni rasa lan budi luhur Nduk. Oh ngono. Ngono ya yung. Lah wis siap burung wilir-wilir pelok lima karo Santi Mulya. Ya wis ning karo ngenteni wong ki mau cucur bawuk ya ora eneng sing nyacah lho, Nduk. Ngono. Wis bene tak jarine ya sesuk titen ana aku. Ngono. Dadi ruwat bumi kuwi simbol keselarasane menungsa alam kalawan Gusti.
bumi menungso lan alam iku jaringane urip lho. Ngono ya. Dadi ruwat bumi iki ngelingke menawa menungso kuwi kudu urip selaras, ora mung njukuk saka bumi nanging uga mbales rasa syukur, jaga keseimbangan. Nah, iki ya ngendikane wong kuna meneh. Bumi iku sakjane ora butuh karo menungso, nanging menungso sing butuh bumi. Yen bumi ora diruwat, bumi bakal bali njupuk hae. Dadi kesimpulane ngene nduk. Dadi ruwat bumi kuwi kudu ana merga ngelingi asal usul, nambah rasa syukur, ngresiki lahir batin lan nguri-uri budaya leluhur, ngono nduk. Oh, ini jaga keseimbangan urip alam lan Gusti. Ngono ya. Ya yen ngono iki kinarya ucap syukur kanggo acara ruwat bumi iki ditengeri nganggo lagu ilir-ilir lan sandi mulya supaya negara iki bisa mulya ya. Bener. Bukane apa rebab? Rebab. Wah, angel. Celuk. Angel celuk. Pelok 5. Golek isik nintinge gendel mau digelu ambyang sakmono kae. Bareng tur. Ilir tambure wasung ilir ta ijo royo tak sanggup manten anyar mulya talangane ya surah langsung vokal Santi mulya Santi mulya Sakit dalam
koko sing dupaku melun ning kentiasang apake kawangku sagung jajahan Yatang ling kalang anak lar mantang muncar Dinon lir kekonang lan pacareng Wuran tengarane ngajurit kang maguru kangsa tetekadya butula warwantri ting turangga esti ora kata ingkang tuwaja lelayu sabit welat dialah keparat ana wong cilik bringose sak kepel jenggoten ya pancen tak ingu parap pasangan kuwi tontonen dhewe parap malah melilik mripate kowe takon karo aku ya ngaku dhisik sapa jenengmu piye
ditekoni malah ganti takon. Apa abamu? Yo. Kowe takon karo aku prajurit saka ngisore tetunggel Kasenopaten 28. Aranku Tumenggung Jaya-jaya. Tumenggung Jaya-jaya. Yo. Sapa kowe? Takon karo aku Satriya Swalabumi. Banteng Indrawati Setyaki. Setyaki. Yo. Kowe sing melu ngalang-alangi Ratu Gustiku. Kowe sing manggon melu ngamping-ngampingi wong klampis ireng. Ndi Semar kon rene ning ngarepku cekele. Yen pelek patenak kethoke gulune. Yen kowe kepengin nyekel mateni Semar langkana batange Setyaki piye? Wani tanding karo aku. Ora wani apa sing tak weden. Weh, lakon tak gedeng sirahmu kowe. Ah. Siap nang kalangan aklar kanca muncar pinalar kekonang as
Doyong. Wah, tangane cilik atose ra jamak. Ya, maju. Wah, ya. Wis. Wah, ya. Ora apa-apa. Ya. Watose tangane keparat. Oh. Ora apa-apa. Ya. Ayo wong lampe sireng. Guru bangsa tetek kaya putula war panjriting turah gesti rekata
Martasena. Ndi Semar mati. Piye? Yen kowe pengen karo Semar mati dening canemu. Wah. Ora apa-apa. Ayo nyo. Buri parap. Ora apa-apa piye. Watos menawa. Rampat. wong klambesir. Ayo iki tetunggule Senopati 28 tumenggung Purabara aku iso ngalahke aku kelakon sembah idel-idelan. Ayo maju di klambesir ngene mati dening aku. Setyaki, ayo iki tumenggung tetungguling Senopati 28 tumenggung Purabara aku. Purabara yo kowe iso ngalahke aku tak sembah kowe. Wes
Solaruta saking kuda amutusa sang Sri weh jebul ora kena dianggep enteng wong-wong klampis ireng. Ayo kena siung pengapit ilang nyawamu kowe. Oh ha ha. Waduh, wah. Dialah ana wong mabur ngamplengi sirahku. Wah jebul wong klampis ring sekti-sekti. Ning aja takon dosa kena siung pengapit mati kowe. Ah. Oh, wis. Oh, ah, oh. Oh. Ha ha ha. Oh.
tata laruta saking kudha amutusa sang Sri ajeng nang pundi Ndara para anak-anak Pandhawa padha kalah kabeh ya terus kersane sampean aku arep majak patenan sik ta sampean wis tuwa mbok wis leren perang-perang sing nom-nom ae ning piye-piye aku tetep pengin perang pun to wis sing nome kalah kok sampean sing tuwek melok ae wis perjanjian nek apa-apa aku kudu melu apa ngaten iya ngeten lho nika lho jenengan sawang lho sing nom-nom padha kalah niku kae ora baen-baen lho Dek ora baen-baen piye nika lho kelap-kelip sok ketok sok ora kae ora lumrahe menungsa nika apa ya ngono nggih kudune sampean wis tuwa kudune pono babakan sing kados mekaten nika kudune ngerti ya Tru wis tuwa kok panggah jeh pengen gedak blusan ae mbok ya leren wayahe sing nom-nom ngono kuwi generasi ya ta Tru ning jenenge piye-piye wong sing tuwa ki luwih pinter luwih pengalaman mergo aku tau ngalami dadi nom sing nom urung pernah dadi tuwa ngono ae pangalesane ki ono ae iki wis perjanjian padahal perjanjian angkat mau nika lho ora jenengan sawang to ngono ora kudu perang nika sawang jenengan ki ya cara anune kan ya calon pendhita wis kendali sada kok lah terus piye nika nek jenengan adepi percuma kedahe sampean nek pancen duwe apa duwe cara wong tuwa kuwi indra kenam ngono lho lah iya maksudnya basa Jawane lho basa Jawane iku ora kok dadak Jawa ngengel-ngengeli wae kowe lah terus kudu piye-piye terus pun jenengan ngening kecipta sampean duwe aji apa kira-kira sampean tokne sing pas kanggo nglebur mungsuh sampean kudu pripun sampean kudune ngerti kuwi gonceng Kanjeng langit kelap-kelap katon berkinjang ngalis risang maweh kandrung wauta sedakep saluku juga nutupi baban hawa sanga risang anoman arsa ngeningaken cipta pancandriya amat aji gumbala geni tetungguling senopati 28 tumenggung Purabara kena dayane gumbala geni risang anoman bakdal dadi awu wong kampe sireng iki tumenggung Purabara tetungguling senopati 28 ayo
dan sembah dereng ulun kapurba dening risang mutengrat sanane ingkang Nyai Patih nggih Kakang Begawan Asmara Jati piye ketiwasan iki nyatane tetungguling senopati 28 Purabara lebur dadi awujan ora baen-baen wong lampis sirengke tak wong desa kaya ngene kaya. Lah iya. Wis yen ngene ayo sementara mundur dadi atur kang Gusti Prabu. Gagak mel sadulita Anoman nggih Ki Semar kados pundi wis saiki wis padha mundur mungsuh sing padha ning Lampis Ireng saiki kowe bali nyang Amarta aturana karo Sinuhun Prabu Puntadewa yen kepengin pegebluk bisa sirna Sinuhun Prabu Ngamarta kudu rawuh ana ing Lampis Ireng. Ana bab-bab wigati kang bakal tak aturke marang Sinuhun Prabu. Iya. Kungger nala garing Petro lan anakku sing ganteng dhewe Bagong ya ma dalem Pak saiki anggon arep bangun candi ana bab-bab kang durung komplit ger anak-anakku saiki kowe swana ning ndaramu Madukara bab-bab kang wigati ana syarat sing kudu ditetepi kon rawuh ning Lampis Ireng nger nggih mo
lir kusuma babar kanta wangi sang yogi muntu ciptane hanot tulus latse pindho sang madu branta kunjuk yang maha agung hambuka wenganing tias ing sasmita wahyuning yang hoti pati wedaya katen bocah bajang ireng angin anakmu banyu segara ngening-ngening kebodhono sesisa iku wauta Raden Janaka sampun nantuk kabar saking para punakawan Garing Petruk dalah Bagong kaparingan wewarah bilih Raden Janaka kudu rawuh dhateng Klampis Ireng amargi wonten tugas linuwih ngudi kawilujengan jagat nyengkuyung tentreming buwana pramila Raden Janaka dalah para punakawan tumuju bumi kang kawengku wit Klampis Ireng para punakawan tansah gegojekan lan tansah jejogetan cinandra ngungkurake pasabinan lamba-lamba kalang-kalang
terus maju tanpa mundur patulan tangguh ya mas ya mas sayo karyo sayo karyo Sakri esentama kate sanga buka dadi sarana manunggal lahir terus sing batin terus maju tanpa mundur patulan tangguh Kate sanga buka dadi sarana manunggal lahir terus sing batin terus maju tanpa mundur patulan tangguh Gala-gala cakri sing nyepa date sanga buka dadi sarana Ayo, gobyok deh. manunggal lahir terus sing batin terus maju tanpa mundur patulan tangguh Au Sing sayo urut Mbak Genes dulu. Rujak-rujak nongko. Ngono, kagem Padi Sudarmono. Ah, ya. Yo. Rujak-rujak nongko kagem Pak Hadi Sudarmono. Ah, dadi iki Pak Hadi Sudarmono diaturi rujak. Nah, bengi-bengi iki rujak pas seger ngono. Rujak-rujak. Ayo. Rujak-rujak kawis bumbune gula sairis asam ayo tis-tis lakete kang wis dinulis Ayo. halabat ayo tis-tis lakete kang wis dinulis Sing sayo. Ayo puji. Rujak nongko kagem Mbak Adi Sudarmono. Rujak nangka kagem hati Sudarmono Lo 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 lo. Jan Aja. Nah, ini mesti piantune moe samesem lho ya dikek rujak ae, bengi-bengi pas rujak Ya, niki nggih. pas. jampi saya nggih Pak Hadi Oh nggih no. sarwa cetha lagete tansah tinata alasan Pak sarwa cetha lagete tansah tinata Sing sayo. Bu Tarti, ya Bu Tarti iki rujak-rujak ben kagem Bapak Antok ngono. Berarti rujak apa? Rujak bothok ngono ya kene. Bengi-bengi bothok ya pas bothok kae. Kagem Bapak Antok. Nah. Rujak ning bothok kok ampun rujak lak legi ambek gurih lan. Gak cocok. rujak dedepo Nah, rujak ingkang kempakan lo lo
lajeng pripun nih? Nah, ya terus langsung ok ki ya kudu teruse ok kabeh. Salahe gawe angel-angel aku lak wong pindho tok. Aja ngono. Aja mloro. Ramadan dilakukan sakepeda. Oh. Dilalahkan sakepeda. Nah, iki lagi aduh kakang. Nah, aduh kakang langsung dilebokke neng nggone lagu Mone nono neno 3-1 gak apa-apa 1 mbek 5 iki kan sedulur. Mas Bagong. Nah, piye? Lah niki wae jenengan kok ora bahas rujak. Heeh. Niku rujake rujak jeruk. Oh, rujak jeruk. Mengkene iki ngono kae ta. Cakepane niki wau lho. Oh, cakepane Rujak pripun? jeruk. Rujake wong lagi ngantuk. Ora enek ngantuk dina iki wonge melek. Oh, ngono ah. Nora matuk dilalah sarwa kepethuk. Oh. Wonten lho Mas. Oh, sarwa dereng kepethuk. diterusne kok ya. Oh, nggih. Iki kalahe karo Ken Garwo. Aku ki pancen nek piye-piye ngalah ae wong Lah lanang. salah iki kan ngalah. mau ora ditepan. Oh, nggih. Sinden iki ya umume ya dikenal nih. Oh, dikenale ya, nggih. Ditepane. Nggih, Bapak. Nggih, ditepane. Lah sing kenal lak jenengan tok. Oh liyane iya urung ding. kenal. Tak kira wis kenal kabeh ae. Wis kenal kok Arab. Langsung kok teko sing endi iki? Ya sing ayu dhewe. Oh, ayo Mbak Genes, monggo. Ditepangne karo para sederek-sederek. Iki sedulur kabeh Mbak Genes. Wis saudara kabeh. Lho wis seruh lho, wis kenal lho. Mbak Genes ngono iki. Oh, monggo. Asmane sinten Mbak Genes? Ditepung Ditepungaken ngono. Kok dipentungaken sing mentung sapa? Grogi lho kula, Oh, Pak. ngoten to dipet-tepet kok ditepungaken. Nah, dipentungaken lah gitu. Monggo. Nggih, dipun tepangaken nami kula Genes. Oh, Mbak Genes. Kelas pinten Mbak Genes? Kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA suarane kaya wis apik. Jan. Iki mau rene diderekne karo Kang Rama mbek Kang Ibu to, Mbak Genes. Nggih, Pak. Wes jan. Pinter. Ki engko anu, Mbak Genes kelas 2 SD rencanane engko kuliah di mana, Mbak? Di pengennya di UNER. Oh, UNER. Wah, cocok. Nek seniman iki memang nek UNER, seniman iki pas cocok. Cocok. UNER engko jurusan napa, Mbak Genes? Perawat, Pak. Perawat, cocok. Seniman iki pancen cocoke teng perawat. Cocok pancen. Pas. Dan Asline pas. Seniman perawat nggih pas cocok. lara apa, Mas? Lah yogane ditambani kabeh kok iki wis. Allah. Matur suwun Mbak Nggih, Genes. matur nuwun ugi, Pak. Menika Mbak Genes menika putranipun Bapak Madira kalih Bu Madira. Monggo lanjut. Monggo. Lah. Pun to? Nggih, asmane sinten menika? Ngaturaken sugeng dalu Bapak Ibu. Om Swastiastu. Swastiastu. Rahayu. Rahayu. Tepangaken nami kula Puji Astuti. Asli saking Banyuwangi. Wah, Nggih. nggih. Banyuwangi. Osing, wong Osing. Kanjeng.
Dar tenan iki layak Kersane wis. tembang nggih pareng lho Rama. Nggih. Rama. Oh mboten. Mboten. Rama Hadi ngersakne tembang nggih pareng. Nggih, Manggujeng. Lah menika enten bapak ingkang badhe nyekar jula-juli. Oh, pas jula-juli pas. Cocok. Monggo. Monggo ditelungdak jula-juli iki pas ya telungdak ngono. Nggih. Pak Oe Takrib. oh. Nah, Pak sapa, Nduk? Pak Takrib saking Tulangan. Oh, Pak Takrib saking Tulangan. Jula-juli pas badhe ngitung piyambak. Oh, nggih. Monggo, Pak. Mboten napa-napa ditepangaken kalih para pamirsa kersane anu nggih. Tapi Pak. gendinge pertama niku bajakan. Oh, bajakan pas. Nggih, Nggih. pas. Nggih, cocok bajakan. Monggo. Bajakan iki sing piye iki? Nggih. Ayo. Bajak kados metune bajak. Oh. Oh, ini bajakan. Ayo. Sarip uber-uber Paidi. Kurang ajar. Paidi antek londo. Kompromi ambek lurang gedangan. Kurang ajar Paidi. Sik saderengipun ngitung ditepangaken riyen asmane sinten? Kula Pak Takrib Aryo saking Desa Tulangan Kabupaten Sidoarjo. Oh, nggih Pak Takrib, Pak matur Takrib. suwun nggih. Pun sepuh kula niki lahir tahun 31 31 berarti yuswa sampun 94. 94. Nggih. Tesik ngeten Bu. Tasik teges. Nggih, matur Tapi suwun. nggih nek ngedong rada ndredeg-ndredeg. Oh, ngaten. Nggih nguat-nguat no awak. Ya. Ana gendruwo nek budal ngarit ana tuyul kecepet lawang. Nah, Wong aku rabi wayo uripku kok tambah morat marit pikirku bingung sebab kakean utang. Pancene salahku dhewe. Ngetir cagake kliru temboke wong aku ngesir anake kenek embokne pasti mbokne potongane secep nek mlaku megal-megal pokoke kaya nangka setugel. Mula anak nurut wong tuwa selawase urip no alam donya. Uga baktiya marang piyung lan bapa doleh rejeki gak sampira sebab wong tuwa wis nglakoni sangsara wiwit anak nok kandungan wulan Sagara kawarasan sangang wulan 10 dina abote kandungan disangga wong tuwa
abot sanggane minterno anak kak setitik bandane supaya anak dhuwur derajate berguna kanggo bangsa lan negarane mulane anak nek wis diwasa ojo lali ambek wong tuwa senajan duwe bojo tetep pilih sebab wong tuwa pepunden kita wak ngainten dikondol ula cakap semanten kidungan kula sampun Bapak sampun. Kuwi nonton ya ngono lho. kula matur mbah nuwun. Nggih, matur suwun Pak. Mbok menawi enten kesalahan kidungan kula nyuwun ngapura sing ageng. Nggih, sami-sami sae sanget Pak Takrib sampun nyengkuyung adicara Ruwat Bumi menika. Kula niki setengah membantu. Nggih, leres. Kesenian kula cek mboten gelis mate. Nggih, leres Pak Takrib. Soale kula lahir tahun 31. Sakniki 94 isih sehat kaya ngene lho. Nek nguri-uri kabudayan ngeten nggih, Pak Takrib. Nggih. Pokoke selarine nek mboten enten wayang kula saged mati. Oh, ngaten. Nggih. Nek tetep enten wayang kula cek mboten saged Panjang umur ngaten. Nggih, panjang umur. Oh, nggih. Matur suwun. Matur suwun Pak Dalang ya. Pak Takrib nggih. Nggih, matur suwun. Peh sepuh kaya ngene 94 tapi sik semangat jan. Lah nggih. Jan nek seneng. Oh, ngaten. Nggih. Nggih, matur suwun. Kowe kok susah iki ngapa to Gong iki? Wis bengi terus. Heeh, engko nek ngono engko nutuke lakon sak lagu kur ya terus. Lanu dadi engko lakone ben tutuk mergo jam 1 apa jam 2 kudu wis paripurna. Wis sangate ning kono terus. Ning kok koyoke awakmu mikir, aku kowe mikir terus terus. Mejane mikir apa? Iki lho aku kowe sedih terus. Sedih piye to? Nek wong utang ora nyaur-nyaur mek aku lho terus. Lho, kurang ajar kuwi jenenge. Ngono kuwi ning yo anu ngono kuwi yo mbok tagih. Wis nang ora krasa ora disaur-saur apa ora lara ati. Kurang ajar yo ora oleh ngono kuwi. Tetep ngudi anu, tak ewangi kok. Iya to, Reng. Heeh, tak ewangi. Sapa sing anu? Masa lali to terus wong biasa iki nek wong utang iki sing ngutangi lali sing ngutangi ning lha sing tak eling-eling aku terus sing ngutangi malah eling sing utang lali. Lho lah sapa to? Wis lali terus. Oh, aku ta ta. Ngono kowe iki. Oh, alah ya sepurane kongko nek wis enek tak balik. Ngono. Wis tak hibur lagu ya, lagu bareng
Engko terus barwi sowan Rama iki nderekne Ndara Janaka. Heeh apa-apa. Terhibur sithik. Ya wis. Kur-kuran sing rada rame gayeng supaya para leluhur sing mresani ning kene sami kegujengan. Nah, kegujengan seneng atine ya seneng jiwane. Mbok ya mesem. Nah, nonone nono. Nah, buka bonang kempyung kabeh. Gembyang kenek, kempyung kenek. Ora siji-siji terus wi biasa iki kreatif kok. Momo nemoru ning gembyang. Biang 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 biang. Nah, coba tes cah nom-noman iki kudu kreatif. Ayo. Petruk alawan Pagong. Nggih kula Den. Nggih kula Den. Nggih Ndara. Yen wis cukup anggonmu jejoget tananggonmu kegojekan. Ayo. Derekno aku nang Kakang Semar Garing Petruk Bagong. Nggih kula derekaken Ndara.
Sawaranten abocik Beswara mendemo baris-baris Kang prayitna Yo saranta wong Turawati tinumesan pengawak Pandhawa tinumesan pengawak Pandhawa Kakang Semar tekaku ing klambi sireng kene saka kandhane Garing Petruk lan Bagong supaya aku kudu teka ning klambi sireng jare arep ana bab kang bisa gawe padange jagat kang bisa nyirnake pegebluk ing Ngamarta blegagak ugek sandulita mel Ndara kula Den Ndara Janaka rawuhipun panjenengan dudu mung rawuh kaki-kaki nanging rawuhe rasa negara Ngamarta wis katon peteng dedet lelimengan ora mung saka balak nanging saka niat lan pikiran kang reget pegebluk kang gegirisi kuwi perlambang kawula kang lali jati diri lali marang leluhure Den adoh banget rasa iki saking rasa leluhur wong saiki luwih apal jenenge selebritis timbang jenenge Mbah Buyute luwih percaya ramalan cuaca saka HP tinimbang wangsit saka langit Den wangsiting Gusti alam iki wis angel napase lemah panas banyu resik ilang langit peteng sebabe kita kabeh wis lali sapa sing nglairke kita lali sapa sing ngasuh tanah iki Ndara Janaka Den elinga sapa kang ora eling marang leluhure bakal ilang kawicaksanane kelangan roh bangsa kula ngawontenaken ruwat bumi iki dudu acara sing mung ritual ngono sanes Den nanging tandha syukur tanggung jawab lan pangeling wong sing rusak bumi kuwi padha karo nyiksa ibune dhewe lah terus kok dikira bumi bisa meneng wae pripun niku Den iya Kakang Semar aku seneng banget nanging apa sing kudu tak tindake saniki ngeten Den kula badhe masrahaken tugas kanggo panjenengan kanggo nyawijek antarane bumi lan langit kanggo nyambung rasa antarane anak putu lan para leluhur sampeyan kudu tumindak goleki tirta suci Jalatunda banyu panguripan banyu pangruwat jagat tirta iku ora bakal metu kanggo wong sing mung ndeleng karo mata nanging kanggo sing ndeleng nganggo rasa Den iya Kakang Semar aku bakal mundi dawuhmu Ndara Janaka Den wong kang bener iku sing latih lan pakardine nyawiji
sing tumindak adil, sabar ora kakean penjaluk. Nanging tansah aweh pepadang marang liyan. Yen sampean bisa ngendhaleni nafsu nyawiji karo rasa, Gusti bakal maringi sampean pepadang kang sejati, Den. Nadyan angel nanging tekad kang adhedhasar welas asih. Welas asih menika bakal dadi obor tumraping jagat, Den. Kabeh mau bakal tak lakoni Kakang Semar. Matur nuwun banget paring pituduh. Muga-muga aku bisa ngemban kanthi tulus sarta bisa bali nggawa tirta njala tundha kang bisa madhangake jagat marasake bangsa Kakang Semar. Inggih, Den. Mung siji pesen kula, Den. Aja gumunggung, aja mbutuhke pangalembana. Wong kang manunggal karo rasa lan Gusti ora butuh dikenal nanging dadi pepadang. Iya Kakang Semar, yen pancen mengkono Kakang, aku njaluk pamit budal menyang Patirtan Jala Tundha. Pangastumu tak jaluk Kakang Semar. Nggih, suwangi ngati-ati, Den. Petruk lan Bagong kula mon dalem Pak. Tutno ndaramu. Jangkungen apa butuhe ya nggih Petruk Bagong. Nggih, Mo. Nggih, Pak.
Narendra Kresna kalangkung tresnane mring ya banon cinawi Petruk Bagong nggih Den nggih Den iki Patir Tanjala Tundha mula aku arep kungkum ning Patir Tanjala Tundha sak banjure arep mangsah semedi kunjuk ngarsaning Gusti kang akarya jagat supaya aku bisa nggawa bali ning klambe sireng Patir Tanjala Tundha. Nggih ngoten sae Den, malah saene ngoten Den. Nggih Den, ngoten nggih sae Den. Yen ngono aku bakal kungkum ning Patir Tanjala Tundha. Kang, he. Wah, ketoke kungkum swager awakmu kungkum. He, aku kungkum. Ya nek ngono awakmu kungkum. He, ning aku sik ya aku wetengku lara. Wah, kena nang kaya krasa ya gak enak. Apa mesisan kungkum? Ngawur ora ilok. Ora kena iki tirta suci kok karo wetenge lara. Lah nang ndi teluk nang mburi kono, golek kono golek nggon. Masih ya terenteni ya terlalu gak enak wetengku kaya gak ben nek mesisan kungkum gak oleh ngawur ora. Dulu ya terlalu ya. Jan aku weteng ya ora ngono apa enak kungkum seger. Wah enak. Wis urung, heeh sik tak. Wah jan. Wis ngene aku iso kungkum terus. Yes engko awakmu sik kena engko lagi tak susul. Sik to Gong, iki kok kaya mambu to. Wis cewek urung. Cewek piye ngawur kae. Ora nang banyu lho, ora nang banyu piye ta kowe iki? Ngawur kowe. Kowe nang ndi? Ngisor wit. Lho kok ngisor wit piye ta ya? Ora mung tak uruki ae terus. Iya diuruki nang yo panggah ora ngawur ae senengane. Stowek barang kok kaya. Lah nang ndi terus kae lho sik. Ora ngawur ngisor wit ngisor. Kae lho sing enek omah-omahe kae lho. Kae nggon banyu, kowe sawangen mili terus ning banyu kono. Ora tak sangkuk sing mambu. Ha ta terus kae terus. Ngadil sik ngawur ae. Sik ya terus enteni ya terus. Wis kowe iki ngawur wis tuwek barang ora. Arep kungkum lho kotor ngono ngawur wis ora. Aku pegel Bagong sak karepe dhewe. Wes tro, enak tro nggon sing ngawi ta? Wes ngono. Aku sik ya terus tak kungkum aku ora sabar suweger entah nang banyune. Sik aku wis ya ndang copot lambe. Sing anu kowe nggawa kembang ora ngono. Dupa. Anak kabeh. Wes. Aku tak copot lambe wis wah seger ndane. Kang. Apa nah? Sik tau. Wong anu kok uda lho. Lah ya adus kok ora uda iki. Ora oleh. Kungkum wis ora. Lah piye ta, Truk? Buntal kandil. Nganggo piye ta, Truk? Kok senengane wong adus kok. Iya ning adus iki ora adus ning omah ya. Iki kudu nganggo tempat suci kok kaya. Nganggo iwar-iwar jarik apa-apa. Ngono ya, Truk. Tuwek barang kontal kandil kaya apik-apik dhewe. Ora aloh Truk. Mungkin mula to ning mungkin anu ngejak ya ora ngawur-awur. Heeh sik tak gawe jarik ya Truk. Ora isin-isine. Ngene Truk. Ngene? Bener? Tenan lho. Heeh. Iso.
Aku engko arep kungkum, Truk. Iki nek arep kungkum nek nang kene nggo kembang dupa. Heeh, roh aku. Tenan. No. Terus biasane gong nek ngene iki kowe duwe penjalukan apa ngono mesti akeh keturutane. Ha ta? No. Tenan? Iya, wis ta. Janji lho kok kowe kok janji iki wong anu kok janji iki umpama iki ya akeh sing keturutan ngono lho. Ngono ya, Truk. Ning akeh keturutan tenan to, Truk. Wis kowe umpama anu duwe gegayuhan apa, duwe penjaluk apa. Aku umpama apa ya? Umpama sing utang aku ndak nyaur ngono. Wis, gagal iki. Ora ngono lho, Truk, ngene lho, Truk. Maksudku aku arep ndonga Petruk rezekine akeh. Sugih engko dadi kan iso nyaur aku ngono ta, Truk? Ngono ta? Oh, nek ngono ya seneng aku nek ngono. Iki berarti sedulur tenan. Heeh. Ngutang 10 juta. Iya, iya. Kok nek rezekimu akeh miliaran kan mesti nyaur aku to. Oh iya. Seneng aku. Berarti ndongamu supaya awakmu sugih, rezekine akeh ngono, Truk. Wah, seneng lah jan sedulur tenan wis. Pokoke engko nek pancen mandi tenan, Gong. Tak saur. Wah, tenan ya, Truk. Engko nek 10 juta wi sampe aku duwe dhuwit miliaran. Kowe tak saur 20.000. Ngawur ae, aja ngono kowe. Senengane lho ora iki anakane 20 juta. Lah 20 juta. Nah terus sak 10 juta terus mbok kei 20 juta. Iki hadiah istilahnya cara 10 juta manak dadi 20 juta. Piye? Aku mah senengane ngono kuwi. Aja ngono 10 ya 10. Rasa aneh-aneh kowe iki. Ora maksudku ki ucapan terima kasih ngono lho. Kowe aja maksa-maksa kowe. Aku kok senengane kowe ki ngono kuwi. Anggepe apa kowe ki? 10 juta kok disaur 20 juta kuwi aku senengane ngono kuwi kowe. Ora iki ucapan terima kasih ngono lho. Kowe iki. Ora aku gak seneng aku ngono kuwi. Truk apa? Aku tekan apa? Wis tekan ndang tekan apa? 10 juta, Mbak. 20 juta ya akeh endi ta, Truk? Lho lah, sawakmu ki ngono. Sekolahmu mbiyen matematika. Aku matematika mbiyen pancen pegel, Truk. Ora ado pengurangan mbek penjumlahan ngono kuwi cara oke-okean ngono, akeh sing pengurangan apa penjumlahan to, Truk? Wah, goblok. Nek pengurangan kuwi mesti sithik, misale 10 juta dikurangi 5 juta dadi 5 juta kuwi dadi sithik. Nek tambah-tambahan 10 juta tambah 10 juta dadi 20 juta, dadi 20 juta mau akeh. Ngono ya, Truk ya. Ora apa-apa nek ngono seneng aku. 20 juta ya oleh. Oh. Wes nek ngono, wis aku tak nyuwun karo Gusti Kang Karya Jagat. Arep Petruk main sugih. Wis wah wis tepan. Truk, aku tak kungkum ya, Truk. Budak ya, Truk. Selara kuat aku, Truk. Wah, Bagong nek kungkum langsung nyebul. Jauh ngono piye banyune. Bagong iki dadi sepi ngene. Wah, melok kungkum pisan aku. Sausing tapa brata ing wengi sepi nalika embun isih ngoyak wewayangan rembulan. Raden Janaka wis rampung nganggone kungkum ana patir Tanjala Tunda. Sendang linuwih ing tlatah lerenging wukir. Tirta kang ora mung banyu nanging wis nyawiji dados panguripan rasa. Sarana pangruwating jagat sarta katur dumateng Sang Pamomong Agung Kyai Semar.
minangka syarat kang linuwih kangge mbangun candhi rasa, candhi pangeling, candhi kang arep nyawiji antarane langit lan bumi. Gya mentas wangsul mring klambe sirah. Meraina sumubang yang aruna katinetrane angga rapuh sabdaning kukila ring kaning goro saketer ning kaitungane engkung wauta katan kadi negari langit jati Sang Prabu Kalasura dipun waduli yen madya bala langit jati anggone mateni Semar gagal medalipun Sang Prabu Kalasura jejogetan ricik tandane